Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugia mangkih ilmu niki menawi panjenengan boten tau mirengaken tapi kepireng ten mriki lek anjene boten cocok kalipun panjenengan nggih panjenengan rungaken mawon menawi cocok nggih sampeyan damel ilmu niki hakipun Allah damel nggih putra-putripun panjenengan sak pitung turun kenging niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Napa sing namine syariat niku? Syariat menika nggih wadah. Syariat niku nggih wadah fisik niki. Nglampahi ingkang pun diayataken oleh Allah melalui Al-Qur'an. Nggih contoh umum mawon kersane mboten dalu-dalu nggih. Contoh mawon ingkang disyariataken fisik niki nggih salat. Salat niku wajib kanggone fisik niki. Mongko fisik niki saged dikatakan nggih elmune syariat terletak ten fisik niki. Lah ten tarekat napa? Teng tarekat niku perjalanane panjenengan menghadap kepada Allah. Lek umume diartekaken nggih tumut-tumut perkumpulan sing namine tarekat menika. Panjenengan saged bertarekat diri menghadap kepada Allah. Setiap hari, setiap waktu, setiap saat panjenengan saged ngadhep dhateng Allah. Niku perjalananipun panjenengan namine tarekat. Nggih, kudu nggadahi istiqomah panjenengan. Mangke saged mlebet teng namine hakikat. Ten hakikat niku rawan jin. Rawan tipu daya makhluk-makhlukipun Allah ingkang menyesataken panjenengan. Senajan panjenengan diajari ayate Allah nggih melalui bacaan Al-Qur'an menika. Tapi panjenengan kudu ngertos napa ingkang dihakikataken meniku. Lek mboten enten sing di syariataken dhateng Allah pun dilampahi senajan ayate Allah termasuk nggih menika ajar-ajaran sing mboten dikengken dados istiqomah dhateng Dzatullah. Pun jelas istiqomah menika senajan kados ajaran lari paut, ajaran lari nggih ageng-ageng menika Allah ingkang sanjang nggih selawat. Bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampean dzikir, sampean bertasbih, sampean bersyahadat. Meniku ingkang disuruh dateng Allah. Moga panjenengan mlebet teng makrifatullah. Lah ten makrifatullah niku napa? Nggih panjenengan ngalam-ngalami. Menika termasuk ingkang diperjalanaken diceritakaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj. Sampeyan saged niku nggih melalui istiqomah menika. Nggih, mudah ilmunipun Allah ten mriki boten enten 5 menit sampeyan saged mengenal sing namine wadahi syariat, perjalanan tarekat, perjalanan hakikat, perilaku makrifatullah. Nggih, boten wali tok sing saged kados napa sing dicerita-critakaken kala wingi menika. Ngaos mriki boten sampai boten ngerti sing kados ngeten iki sampai terus sesat-sesat ilmu niki boten. Nggih, ilmu niki sing sak benere sampeyan saged lampahi mengenal Dzatullah. Sampai sampeyan fisike mangke lek pun berakhir wangsul ten ngersane Allah, fisik niki teng lebete kuburan utuh. Nggih niku wae ingkang kula sanjang, mung selawat tok, mung dzikir tok, mung tasbih tok. Mboten enten wirid khusus sing saged ngutuhaken jasad niki teng lebete kuburan mboten. Kecuali panjenengan gadahi istiqomah ingkang disuruh Allah. Mboten enten surat Yasin niku dikengken dadi amalan mboten. Surat Yasin menika amalane nggih tepak saene cocok nggih diwaca ten ndukure kuburan. Termasuk benjing meniki napa Mas Wahid? Sakbanan. Boten enten ayate Allah ingkang nyanjangaken Allah gain istiqomah surat Yasin. Surat Yasin fadilah, surat Yasin napa nika? Boten enten. Boten.
atos panjenengan pun keliru lho Mas Irul. Ten mriko wonten nggih sing nika ngajaraken niku nggih kersane mriko. Tapi ten mriki panjenengan nggih rasakaken piyambak. Sholawat mawon kehidupan keluarga sampean mangke diatur oleh Allah piyambak ayem adem ten griya niki panjenengan. Coba sampai ngamalkan Yasin pun enten sing ngamal-ngamalaken nggih menika tambah ruwet, tambah bingung, omahe tambah panas kabeh. Mongko menika Allah mboten sanjang lek panjenengan dikengken dados istiqomah surat Yasin menika lan surat lain-lainnya kecuali panjenengan pun jelas pun ngaos nggih niku bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah enteng. Nggih. Kula sedaya menika sing kula ucap niki mboten enten murid khusus niku melalui sholawat kula temeni kula imani dhateng Allah kula serahkan kebodohan kula dhateng Allah. Alhamdulillah tiyang sing ningali kula sinten sanes sinten mboten dadi napa-napa saged nerangaken Isra Mi'raj termasuk kula nggih dilampahaken dhateng Allah. Termasuk kula kepanggih wadatul wujud wali-wali Allah menika nggih melalui salat. Mboten enten wirid nerawang, mboten enten wirid khusus. Kula kepanggih dipanggi dilebetaken neraka, dilebetaken surga nika nggih melalui sholawat. Mboten enten wirid-wirid ingkang khusus sampai kula saged nerangaken bahwa letaknya surga itu tak ada bangunan apapun. Terasa indah, luas tanpa batas. Kalau neraka masih ada batasnya karena ada seperti bangunan yang dalamnya sedalam itu dan hamparan laut, hamparan api juga sebenarnya tak berbatas tapi ada di situ seperti kalau kula gambaraken kula jelasaken kados juglangan sing dalam sekali tapi di ten mriku api tidak ada benda lain cuma ada satu benda tapi kula mboten saged diparingi semerap dhateng Allah niku rahasiai Allah. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Sampean ngaos niki ten mriki 5 menit kurang lebihne pun ngertos elmune bahwa syariat niki nggih wadahe pun fisik panjenengan. Torekot nggih sampean kudu nggadahi istiqomah di jam yang tepat, waktu yang tepat. Ngoten nggih. Hakikat niku rawan pengalaman panjenengan masuk ten alam jin. Senajan enten bisik-bisikan, senajan enten fisike kados ulama, kados waliullah termasuk surbanan putih-putih menika ngaku malaikat niku sanes. Niku kajenge njerumusaken panjenengan melalui ayat-ayat Allah ingkang sing boten disuruh dhateng Allah. Damel istiqomah menika termasuk di surat Yasin meniku, termasuk surat Yasin Fadilah. Makrifatuwah menika panjenengan mangke dipilih Allah krana Allah ingkang semerap keimanane panjenengan. Mangke Allah kiyambak ingkang memperjalankan termasuk Isra Mi'raj menika. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.